Syukur Ibun Keranten Deso Sanarejo ngantos dados kados mriko menawi mboten wonten saking para leluhur ingkang bedah Kerawang mika mustahil saged kalaksana. Kerawang Deso dumateng Gus kawula sumaken mimpin tahlil ing wedal sonten mriko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Waman akamadaha ra'iyadahum wa ru'asahum wa khususan ila rahi almarhum almarhumah man ijtama'a fi hadal majlis lahumul fatiha a'udhu billahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya amin wa khususan ila ruhi almarhum wa khususan ila ruhi Siti Munigar wa ila ruhi Ayam Sari wa ila ruhi Rohani wa ila ruhi Joko Subeno wa ila ruhi Nimas Warta Keni wa jami'i usulihim wa furu'ihim wa jiranihim wa masyaihi masyaihim ajma'in lahumul fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين Allahumma inni a'udzu bika min syarri ma khalaqta wa min syarri ghaasiqin idza waqab wa min syarri haasidin idza hasad.
Nuwun-nuwun pasang kalimat tabe mugi tinebena saking duka upata sinabetna ing ila dumi kabalang no ing talang tuan mugi amayung ana anggen kula mangastuti sabda dalem kang rinangka krana pernatan lane kebangkah pernatan enggal mugi amayung ana anggen kawula mangastuti tentreming bangsa manunggaling rasa entaing swasana kanthi lekas kudu emut lan waspada. Para rawuh sedaya kakung Mbah Putri kula sadumenge jo patut tawi ngekraken apa ingkang dados niat kadhatipun sedaya para warga sanareja sedaya nggih. Ingkang nomor setunggal kunjuk puji syukur wonten ngarsane Gusti Kang Maha Kawasa ingkang sampun hanya kapi samudayanipun. Nomor kalipun tunjuk selawat lan salam dumateng Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah. Nomor tiganipun kunjuk puji syukur dumateng Ibu Bumi Bapak Angkasa ingkang sampun paring rejeki. Pramila menika ngedalaken sekul suci ulam sari ulu bumi kangge wilujengan. Nggih menika milujengi wonten cithak bakal bedah bakal ingkang babat dusun sanareja mriki. Pramila menika ngrakit ambengan sekul suci ulam sari. Ingkang wontenipun lawuhan wa ing kumwutuh menika caos kawungan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah. Sak garwa sak putra lan sak sahabatipun sedaya. Nyuwun sawah berkahipun keparingaken dumateng sedaya warga sanareja. Rinten lan dalune tansah mbak dadosa manungsa ingkang ayom-ayom lan ngayomi slamet nir ing sambikala. Wontenipun jajan apem nggih menika cas bekti kawunengan dumateng sedaya leluhur lan pepundhen panjenengan sedaya. Pepundhen leluhur jalur estri anom lan tuwa tebih lan cedhak alit lan ageng dipun suwunaken pangapunten wonten ngarsane Gusti Kang Maha Kawasa. Dipun sepuro sedaya dosa-dosanipun, dipun trami sedaya amal-amalipun, lan dipun sampurnaken sukma langgengipun. Wontenipun sekul kabuli caos kawunan bekti dumateng Ibu Bumi Bapak Angkasa nggih Bapak Adam Ibu Hawa. Nyuwun sawah berkahipun anggenipun sedaya para warga sanareja anggenipun wilujengan dipun kabulaken dening Gusti Kang Maha Kawasa. Sasampune wilujengan sedaya warga sanareja rinten lan dalune sak obah musihe sak soba parane tansah dinangkung keselamatanipun. Tebihaken saking coba bilai godha rencana suker lan sakit. Dipun gampang gangsaraken anggenipun pados sandang lan tedha. Turah-turah bruah-bruah ngantosa kurang wadah. Ugi sedaya warga sanareja dipun paringi panjang umuripun. Pitung kutut pitung perkutut. Menangono jaman ingkang tata titi tentrem temen tamat lan menangi lan didadosaken menungso ingkang gadah rasa lan rumangsa. Sedaya kula wau hanun tumuju wonten ngarsane Gusti Kang Maha Suci. Mbok bilih anggenipun caos abengan amongan kula wau wonten kirangipun Gusti piyambak ingkang hanyekapi. Kula ingkang ngujubaken mbok bilih wonten tengkang tatas titi sing basa mawantu kula nyuwun lumundur ing sisih samudra kang sami. Wasana kula pungkasi kanthi sesanti Suradira Jayaning rat lebur ing pangastuti. Ilang ora kalong wuwuh ora imbuh jumbuh kang ginayuh. Ihdinash shirotol mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu rek dene kita sedaya tiyang Jawi nggih menika damel donga Jawi nggih.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sayyidil awalin wal akhirin wa bila ma'ful sahabat Rasulullah jaman wa alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma amemuji caraka bali bali adat katimuran kang jumeneng ing tata Jawa. Jawane ngoto bogomo. Nyoyo jodopo. Lawa soto do. Koracanaha. Oh Gusti Allah mustikaning sesembahan. Kersa paring berkah dumateng para kadang ingkang wonten mriki sedaya. Sumrambah sak putra wayahipun sedaya. Sangkala lumering sangkaning lara, lungguh ana otot lan ambru. Kang aloro mulya-mulya dening Sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenang tan kena ing lara maring Sang Hyang Tunggal. Kumpulna panunggaling rasa-rasa jati lan tunggal-tunggalan jati rasa jati mulya-mulya dening ingkang wisesa. Oh, wilahing sekaring bawana langgeng. Ya para jaja ramaya, ya marani niramaya, ya sila papala siya, ya midhara radamiya, ya midhasa sadamiya, ya dayuda dayudaya, ya siya cacaya siya, ya siha mamaha siya, ala mungsa samung lapa, kaya ramu murayaka, kadibusa sabudika kanibaya, ya bonikodo Gusti Allah ingkang kawitan lan pungkasan. Menawi para kadang sedaya warga Sangareja kekirangan panjenengan panjenengan cekapi dhumateng Gusti. Menawi para kadang Sangareja wonten kaluwen panjenengan paringi wareg. Menawi para kadang Sangareja wonten pageblug panjenengan dadosaken luruh dhumateng Gusti. Menawi wonten mengsah warga sedaya Sangareja panjenengan dadosaken welas asih. Dhumateng Gusti panjenengan cengkung sedaya kawula ingkang wonten mriki sedaya sumrambah sak putra wayahipun sedaya. Namung dumateng paduka kula manyuwun panuntun sabda. Allahumma tulak daya balik luputa kang dinaya kena kang handaya. Jail jail lola sapa jail dadi satruning Allah. Tutup kunci mata kalbu ya la ilaha illallah Muhammad ya rasulullah Imam Mahdi waliullah. Robbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bakatan perantaman adicara milai awal ngantos bungkasan sabdara bungkasan menika murak tumpeng kang wujuding menika rubuk syukur saking para warga menika kersanipun sedaya pangajap lan panyuranipun dipung gampangaken dipung kabulaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Kula menika pranata acara milai awal ngantos bungkasan babila anggen kula matur wonten kalap kang sedaya utara kirang ing tafsila sedaya tasih kuduning sesertan kawula pramila kula nyuwun kumingsih samudra kang aksami dumateng panjenengan sedaya mugi kita sedaya tansah pinaringan rahayu wilujeng lir ing sambikala hayu hayu rahayu selamat nuwun ihdinas siratal mustaqim jazakumullah khairan katsira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dipun purak pun nggih. Terima kasih.